Lho, alah tak goleki wae nang kene, Nduk. Lah mak apa, Ngger, Cahayu? Ya Allah, makane pitik. Jagung. Ya Allah. Ya Allah. Pitike ning ndi? Ya Allah, Ngger, kowe mung tak goleki tibake makane pitik ning kene, Nak. Ya ampun, kok ayu tenan yo. Pitik babon. Pitik repa. Kabeh pira pitik? Pitik kabeh pira? 2. Ya Allah, nek wis gedhe diapakno, Nduk? Ayo. Iya. Iya, nek oh, nek gedhe dibeleh ya, Nduk ya. Dikekno sapa, Nduk? Dikekno Mbak. Empat yen pitik ta? Gak mau. Ayo. Tit. Berarti jek makani pitik. Pitik. Pitike mam jagung ya. Endi? Ya Allah. Pitik makani manuk makani pitik. Iya. Pitike sapa, Nduk? Pitik iso.